Panjraler Sang Puspitorum Katiyuping Samyurono Amri Pungas Gandaning Sekar Kadung Mangambar Pung Kakang Patih Udawa kula nuwun wonten paring pangandika Yai Setyaki. Wis rada sakwentara suwe aku karo Kakang Udawa mapan ana ing pakuwon ing Glagah Tinunu. Menawi miturut saking gambaran kula senajan to kirang mboten kathah langkung namung sekedhik sampun wonten salebetipun Madya Candra mlampah dinten menika. Kejawi saking menika senajan tur kula semanten kula kaliyan panjenenganipun Yai Setyaki nampi dawuh saking Kang Raka Gusti kula Sinuwundurawati supados makuwon wonten Glagah Tinulu menika menggah wigatosipun kados pundi. Ing alas Glagah Tinulu iki ana telaga tiban ingkang tanpa sangkan. Monggo telaga iku kondang kalamuntuk gawat keliwat-liwat. Persasat jalmu arang kang wani manjing ing alas. Luwih-luwih ora ana kang wani nyaketi telaga iki awit ing akeh padha dadi kurban. Sangka kepandhelan Koko Prabu aku karo Kakang Dawa supaya tunggu. Kepiye kedadeyane lan ana pelambang apa kok dadi ing alas Glagah Tinulu ana sendang tiban tanpa sangkan. Kula piyambak iki gumun sanget. Mongko kawontran menika dipun buktiaken kathah ing sami mangertos bilih tirtanipun sendang menika wujudipun kados dene sorating kencana. Iya pancen mengkono. Lan mangga dipun jagi sedaya para abdi ing Durwati menika mangki menapa ing dipun jagi. Aja nganti ana wong kang nyaketi telaga iku ing dikuwatirake yen nganti dadi kurbaning telaga. Gedhe-gedhene mangerti kalamunta isining telaga iku ana kanugraning Jawata. Aja nganti ana wong kang wani manjing ana ing telenging tirta. Wose panten kuno dilarang wong kang nyaketi telaga. Yen pancen diperingake becik ora kena. Malah saka kepandhel Koko Prabu supaya wong sing berguguh iku dicekel dipatrapi pidana paukuman. Ingkang murwat kelawan kaluputane. Mekaten Yai Setyaki Kakang Duwi. Rindu mawur katon lir kang mangawur-awur. Tinon lir tengaraning prajurit suara tetek lir mbutul-mbutul no. Dia teko mangkono kotapo itu pangan dikan Raden Setyaki marang Kang Raka Repati Udawa kotapo ingin melajar kapiandem orang kaya pelayu nimban dulu jauh ngaturakan kalau muntuk wono Glagah Tinulu dan rusak wadiyo bolo kurowo. Thank you.
Raden Setyaki kaya ki Kakang Druwajaya Tri ana apa mlayu kapiandhem yak pasiban nganti rambutmu kerembian mboten nginten babar pisan menawi pakuwon menika dipun caketi Wadya Bala Kurawa ingin tanpa wilangan ngantos kathah Purwadya Bala Ndrawati sami mundur adrih mergi saking kathahing prajurit gamanipun ketingal gabak kados jatingaran payungipun namruk kados jamur terik ingkang niatipun ngrisak wana bukti nyatanipun mandiri ngageng dipun tegori ingkang alit dipun babati nyemanggaken menapa sedyanipun wah keparat ora patut Yai Setyaki opo Kakang Udawa ampun ngantos kados lari-lari cobi pun buktiaken menapa niatipun para kadang Kurawa ngrisak wana nglagah tinu jajal tak peduli sapa sing dadi pengarepe ngesuk wae awake dhewe dicegat wong sapa sing nyegat iki ana satriya cayane katon manter sak sodolanang nek wujude ora sepiro nanging brengose nyelkentang mripate menteleng ketok mundar mandir nek ketoke aku wis tau weruh karo satriya iki mbuh onong gambar mbuh pancen wis tau kepethuk gathuk ning wis tau ngerti wujude satriya iki iki satrung aku sapa jenenge aja mati tanpa aran yen kowe takon karo aku iki Sentana Ndrawati aku Setyaki larak tenan aku marmuniku kongunu kuwi kelalen aku mau Setyaki ayo kuwi Setyaki kuwi sing tukang bidi kae oh iki sing kundang duwe godho sekune ngati-ati lho ngati-ati lho kuwi prajurit saka ngendi Sangka Ngastina ana apa dadi wing rusak alas glagah tinulu tanpa taliwara karo para kadang-kadang Ndrawati alas iki bakal tak rusak supaya jim setan priplayangan bangsa lembut minggat saka alas kene. Awit tlaga tiban ingkang kondang misur tekan manca negara bakal digebyuri tegese bakal dileboni dening Gustiku Sang Adipati Karna. Ambyur ana ing tlaga kono bakal nggoleki mustikaning walih kang calon dadi tata tentreming para kawula ayem-ayeming negara Ngastina Setyaki opo
alas atar rusak. Arpo kupingmu budek, meripatmu melek, arpo meripat merawuh kupingmu kurungu. Yen alas iki wewengkon Dwarawati, iki sing duwe panguwasa aku. Kowe wani ngrusak alas tanpa taliworo njaluk loro apa? Lho, kowe aja klewer penopo. Tenimbang aku dadar bukan karo Setyaki. Sing pokok rusak ing alas dadi tanggung aku. Iki mengku bakal nampa ijol lan nampa laliru saka Gustiku Prabu Joko Pitono. Wis rasaku kan swara gandeng saiki ketemu Setyaki mingkare omonga wae. Alas iki artok dol pira bakal dibayari? Artok dol ya tak bayari. Atok silihke duit ya tak nehi. Ayo munio Setyaki. Apa kowe tau kurung kabar yang Sencaki iki sadya tukang adol alas? Apa wis kondang nek aku iki tukang nyilih duit? Nek wong Dwarawati aja tok padha karo Kurawa. Nek Kurawa kuwi nek kepepet aja meneh kok bumi ora diatungake. Kepepet duwe utang ora bisa nyaur wae. Pemahan sak tepak dhuwur jaratan kuwi tawak-tawak keng wong. Kuwi jenenge rak jenenge lemah kuwi ana jenenge. Wong kepepet kanggo bayar ana ning warung kuwi aja nggawa kacamata ora. Ning adat sing wis ki ya cok werna-werna Kurawa kuwi ana sing watake ki watak mites kancane. Mumpung ana kesempatan tak bekuk kacamata rega karo tengawi oleh ya 1000 ora oleh ya 1000. Ayo karang jenenge Kurawa. Setyaki, oh. Yen iki alas tak rusak ora oleh tak tuku, ora oleh tak sewa, ora oleh karepmu piye? Kowe kelakon ngrusak alas iki bakal depani alas wewengkon Dwarawati. Nek iso jebol dadane Sencak. Wis keparat rajang-rajang kawan. Yang putenan kita cilik kok ngono pengpengang iya ya kae sing jenenge singa mulang jaya ya wresni wira pancen pengpengang kita menang-menang kok ngono jebul krajang temenanan sing jenenge Wresni Darto sapa Wresni Wira ora ngira jebul krajang bareng tes kok nyoto pengpengan taman itu mbak ora temomo di pedang meleset saiki sing nyekel gegaman nganggo mis keporan Sencaki mati tembak.
barang beripatku. Aduh sempal tanganku, aduh pokak sikilku, aduh ilang irungku, iyung kerowak wetengku, aduh ilang sirahku. Sapa sing celemungan kelangan sirah kok iso omong kuwi? Sirah rek kontal. Waduh mati aku, waduh mati aku. Bela ciloko iki sencaki ngamuk, sencaki ngamuk, sencaki ngamuk, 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 ngamuk. Ibu ta prajurit. Kula Raden Tirtanata, kenang ngopo kowe mlayu pating kerembya salang tunjang rebut dujung nganti akeh para kancamu kang kepara tiwas mundure tok larak-larak kaya ngono. Raden, kula sarencang menika pinanggih kan Setyaki. Wosipun badhe mlebet wonten wana menika Setyaki nanggulangi. Sampun kula umuk-umukaken bondo dunya Ngastina. Prandine wana menika pun tumbas mboten angsal dipun sewa mboten angsal. Mas Sentiaki nebak-nebak dadanipun menawi saged jebol dadani Sencaki. Kula sakrencang saged nguasani wana menika tanpa mawi cucul bondo dunya. Wusana dipun kroyok wadya bala pinten-pinten. Wong semono akeh iki ra ono sing menang karo Setyaki. Babar pisan mboten wonten. Dipun tumbak mboten temomo dipedhang kulite meleset mawon. Ditibani keris kon nyuduk karet mentah. Dipun tembak mecengel mawon, mlebet barisan nyaut bedilipun rincang kula setunggal. Mboten pun tembaken pun gebuk-gebukaken. Lah menika kathah para rencang-rencang sami nandhang cintaka. Nyimanggaken Raden Tirtanata. Saiki Setyaki sik ana ngke menika malam bujung kula sak rencang kana mundur tak cobane kekuatan Setyaki. Sang Suranggong Koro Mangsa Duaning Telenging Ngati Loko Sencaki opo kakang Tirtanata adil kewanen ngetokke kekendelamu wani mbubaraki purwadya bala Kurawa sing tanpa wilangan awit para kanca-kancamu ngrusak alas wewengkon Praja Ndrawati. Alas iki bakal dirusak supaya padang terawangan ingkang maksudi nyingkirake lembut sing jaga rumeksa tlaga Tiban.
murih telaga iku aja nganti dadi pangwasa awit kondange iku satu moro satu mati. Nanging kahanane ngalas iki bisa padhang trawan tak kira ana setan sing kerasan mapan ana kiwa tengening telaga. Seminggir sejagi kowe kelakon bakal ngrusak alas iki yen pancen iso mateni Setyaki Babu. Swarga ginawe ayu kowe kepengin tinju swarga kalakon tibantan pecah metakam mrene piti ambek kadam. Sirahku, sirahku, ya sigar. Sirahku pecah metu getih tek ora. Awakku loro, awakku yo, aduh. Sirahku pecah getih pirang-pirang tek ku pecah ning ora apa-apa. Ini sampeyan jenenge ya mengajengnya kali kula, Mas. Kene loro kono loro
kene ngaku pecah sirae kono ya iya. Kene metu gedhe kono ora. Ora. Sebabe apa kok dadi siramu mili gedhe? Kebugi sencaki. Sencaki kula guwake guwada. Kutur ketoke kula wong nyerkingking kaya keten guwada kula sampeyan preso. Man. Ambakno wong mengkis-mengkis kaya keten. Ning guwada kula angge ngantem sencaki saking penginten kula sigar sirahe ning jebul endane pinter. Godo disaut lo nyekel pedang anggar godo kali pedang leno antem tanganku lo pedang kuntal baduk beres tiba gelangsar candak polo iel haliki mili ni dek kurai turyo kena godo ni ngurapopo ming sigar. Ana wong sigar sirae kok ora mili getihe. Mergo sangka sirae wis kebacut. Sirae kebacut ngotot. Bocah Kurawa glo. Tirtanata bantur sencaki cekel mangke kula idak-idake mah. Disikep Udawa ora patut banget. Kula niki wa mergane ming weruh panjenengan bisa nyekel sencaki. Niat kula sencaki ajeng kula cacah-cacah mawi Bapang. Lek kula ngasah Bapang antek miri-miri mboten nginten Udawa nyikep saka mburi. Dulu pun kulino perangkat dimburi barang kok gak kenal.
nganti mboten weruh. Lah sampean kok kebajut menang kok dadi kalah. Pokoke wong menang ki anger ora sabarang malah dadi kalah. Mau ngarep aku entah ngidak sencaki sencaki jebol mburi cengel bi antem plek tiba jungkel terus tindi sikep dipiting ya gorene kingku ra urung aku karo kowe didu lara mau omong-omong Yai Secaki, opo saniki didu jago kula kae jago sampean pundi sing menang? Nek menang ngriki ngriku sing pecah sira nek menang ngriku tek kula sing pecah sira. Arek temenan. Didu. Bela sira karo-karuan. Mongko sirah padha dene sirah. Arek Cilaka ta kuwi wis. Yang karek sing bejo awakmu po awakku nek sing bejo awakmu ya siraku sing ajur nek sing menang siraku ya trekmu sing ora kalah pokoke setunggal kalih tiga sambato bulis rawa sambato karto marmo Kurawa ki watake pancen ambek angkara murka tinggal ngasuh nek pancen tangi wani ayonane ngasuh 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 Ali Gunung Tugel Yo bolo Kurawa bocah Kurawa ora ana sing wani methukake Setyaki Udawa bar salang tunjang rebu ducu nganggir dipati karno monggo mau nganggir Purnomo mancat jajaniro lepas no pusaka niro risang diwon danu umliangi ngakoso Non saking mandro walir ku melapi ngadati ngelingono traping sinopati paman Sengkuni kulonggir wonten rame-rame menika menapa paman? Kurawa Pancakara kalian Kang Rai Setyaki. Mboten nginten yen wana menika wewengkon Praja Ndurawati saksampunipun Setyaki mangertos Kurawa manjing wana. Sigra dipun perpeki satemah Kurawa pun tolak.
prandini awit saking kekendalanipun Kurawa Setyaki dipun lawan dumugi ndata Kurawa kawon saestu. Boten wonten ingkang saged tumpang jayanipun malah ingkang kathah mundur kanthi tatu arang keranjang. Ingkang mongko Kang Rayi sampun sumbar. Kurawa kena manjing alas glagah tinunu nek iso jebol dadane Setyaki. Bubaripun Kurawa penantangipun Setyaki aja kok ming kurawane nek pancen ana Kakang Karna kon rene. Tak ayonane. Setyaki nantang kalian kula yen Dipati Karna kawon kan lare wison ten wirahe jagat. Nyumanggaken ger nyatanipun Setyaki sumbar-sumbar pecak asio-sio. Ora mundur wuru senjata kunto aku tak beguru karo Setyaki. Wadya Bala Kurawa katon gumuruh swarane ira. Oh. Kakang Udawa kula Yai Setyaki. Orang ngira babar pisan tindih prajurit Kakang Dipati Karna. Bareng mangerti Kurawa bubar kabeh. Kakang Dipati Karna manjing payudan ngasta pusaka senjata kunto kang wis kundang pusaka luput wong bujana. Wadalah. Lajeng kados pundi Yai? Upama iki dipethokake ora urung mesti ana kedadean raja pati. Awet cule pusaka iki mesti kudu nggawa nyawa siji. Tenimbang prajurit Ndorowati ana sing dadi korban becik saiki undurna gaman-gaman kon bongkok gendira digulung. Pekara Kurawa bakal manjing ana ngalas yen perlu kon nyemplung tlaga Karben yen pancen kuat. Aku tak nututi Kaka Prabu Tedhak ana praja Ngamarta. Yen ngaten prayogi kula nderek kersanipun Yai Setyaki suwawi andum Basuki sewang-sewangan ampun pun panggi Kang Raka sang Adipati Karna Kakang Dewi. Thank you.
Paman Sengkuni. Kula nggih. Setyaki mboten wantun ngajengaken dhateng kula. Semerp yen kula nyepeng pusaka senjata Kunto piyambakipun mlajar kapiyandhem wadya balanipun pun bibaraken sedaya. Gambaraken yen panjenengan anggere dipati setunggaling senopati ingkang dipun eringi dhateng sak sami-sami. Mekaten mawon. Yen mboten kelentu telaga ingkang kondang ajengan menika. Kula tumresani tirtanipun kados soroting kencana. Pancen dasaripun mawa cahya. Lajeng kersanipun anggere dipati. Yen saged utawi yen kepareng kesar-kesaring Jawata menika badhe kula lebeti. Badhe kula upaya wahyu mustikaning warih. Lah ing kangge kegiatan anggir dipati menapa kula gegaduhan pusaka paringipun Kanjeng Ibu Kunti Naribrata saking kayangan ingkang wujudipun anting-anting Giwangkara. Yen mekaten nyumanggaaken tandya teka mangkono kocapa Sang Adipati Karna arsa manjing telenging telaga. Dereng ngantos manjing telenging telaga muka aniti priksa marang kawontraning tirta wusana nampa cobaning Jawata tanpa kanyana-nyana ana deksaka gedhine sak bongkote wetal. Ujung marang Sang Adipati Karna. Puncating deksaka mbujung marang Sang Adipati Dentut Wuri. Marang yaksa kang aran Gendruwo Kyai Kala Prabowo. Saknalika ngeblak bantul mlajar kapiyandhem Sang Adipati Karna.